Namung piyambakan iki wau. Numpak pit. Niki lagi usum. Iya, Bagong. Nggih. Mula kula nggih mboten kantun kula tetep yasa. Iya ya Bagong syukur. Nggih, saking kayu. Sing penting iso glinding. Iya Bagong, iya. Nggih. Niku rantene saking nganu. Napa niku? Rotan. Iya Bagong, iya. Bagong, Nun wis gek matura aja ngrembug sepeda. Kresna kakangku. Werkudara piye? Bagong wis arep kepengin dadi wong sing tenanan kowe malah nglecek. Ratu kok ngrembug sepeda. Lah ya ora usah tok baleni kowe dadak nyebut kuwi apa? Sepeda ya apa tegese? Wis. Asapnya tidak ada. Ajur tenan iki wis. Rusak kahanane. Kraton kok malah ngembug sepeda. Sabar. Sabar. Wong sabar kekasihing Gusti. Nek nganti swara iki ora tak wangsuli, kesabar aku tak angkat, tak ampet. Nganti menutup peredaran darahku, aku iso stroke dadakan. Aku dadi kaya ngono omonganmu, Kres. Kok dadi kaya ngono omonganmu? Aku wis ngerti, aku wis rasa tak tudunung-dunungke, rasa tak tuding-tuding. Nek bapakku iki wong kere, bapakku iki wong ceplek, bapakku iki mau melarat, bapakku iki mau ponokawan. Rasa tak omongi. Aku wis paham. Aku wis ngerti. Nek gak kok dadak tak omongke seru banget ning negara Ngamarta mongko sing padha rawuh akeh ra jamak kaya ngene. Kawula Nayaka padha seba. Kok kowe mentolo ngucap, "Bapakmu ki wong kere. Bapakmu ki wong ora duwe." Mung gedibal 17. Apa wis mingerke blate bapakmu? Kok kowe kok nganti ngeri-ngerike blate bapakku ki nuwun sewu. Kowe ki saiki aku tak takon karo kowe. Kowe sapa e? Lho, aku Ratu Ndarawati. Aku Ratu Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Aku ngerti. Sing lenggah ning awakmu aku ngerti. Sang Hyang Wisnu. Sang Hyang Wisnu. Wisnu ki apa? Wis le anu. Stop. Wisnu iki dewa, ning kowe kudune paham, kudune ngerti alur silsilahe bapak. Bapak iki sapa? Sang Hyang Ismaya. Kowe nek nyeluk bapak ki Pakde. Mergo kowe iki anake Bathara Guru. Bathara Guru kuwi adine bapak. Hah? Aku dadi kowe wani nyamah asmane babeku. Wani nyamah asmane My Laker. Wong ngarani ora iso kok. Lah kae karepe piye, Yayi? Kae karepe Father. Hah? Kok wani ngeceh My Lakerku? Kowe wani karo bapakku wae. Wani karo wong tuaku. Nek pancen jroning pasewakan iki sing ngribet-ngribeti sediane Semar, sing nutup-nutupi karepe Bagong nyuwun ngambil pusaka. Ora masalah. Eko. Ora masalah. Ora masalah. Ning ditenono, omonganmu iki tak rekam. Omonganmu iki tak rekam. Ora percaya wae. Mangsane aku ora gablek HP. Aku mlebu kedaton ki HP wis tak rekod. Sak omong-omongane wong-wong ki wis engko kanthi teleng ngarepe bapak. Klik. Bapak tak kupinge tak leboni watu. Apa to kae sing dileboni kae, Pak? Handbrake. Hah? Engko bapak krungu kabeh omonganmu nganti bapak ora muring karo kowe. Aja dundang Bagong legane ngene. Kowe lah dalan.